komposisi. Ragam tradisi Nusantara. Hamparan keajaiban Nusantara. Destinasi kebanggaan Nusantara. Dan pesona budaya Nusantara. Hanya di Kompas RRI. Yen kepengin tentrem atine, gampang. Kula aturi mirengaken Pro 4 RRI Semarang. Nguri-nguri budaya tenang. Pamirsa sedherek perumat dari Semarang, wekdalipun sakmenika kula aturaken pasugatan angkringan Ndara Wedana ingkang dalu menika mendhet ira-iraan ngudi kawruh bab gamelan sesarengan para kita Ki Dandun Hadi Witono sesarengan kalian Mbak Titik sami-sami. Mumpung isih sore kaya ngene iki, jan watine toto-toto. Buka angkringan awit mau jam 4 wis ramene ora umum. Anggere bengi-bengi ngene iki mung kare siji loro ning nggo mesti sing rawuh ki piai-piai wos sadate. Piai-piai beras. Wah, aku ki nek bakul angkringan ngene iki kelingan zaman cilikanku biyen. Mbah Buyut barang iki biyen ki anggere ngajari karo anak putune mulang muruk marang anak putune iki sarwa sinati nganggo tembung-tembung sanepan. Oh, dijupuke. Wah, aku nek seneng kae diulang tembang. Nganti sayang niku aku ki jek seneng nembang ning anggere aku nembang kok mesti dirurui wong akeh. Tak kira ki suaraku mergo apik ngono apa kepiye jebul. Tiba iki pancen yo pernah tak rekam aku nembang dhewe ngono kuwi tak rekam terus tak rungokke dhewe. Alah, wah aku dhewe sing ngrungokke nganti kupingku ki ora karu-karuan. Ini yo kepiye wae yo jeneng tembang iki kudu diuri-uri. Seni budaya Jawa ki minangka pratondo utawa lambange jiwaning bangsa. Wah, ngono wae nek sebab aku seneng nek diajari Pak Guru nek kok jare micil ngono kae kok pomo kaki padha dipun eling ing pitutureng ngono kae aku iso yo ngene iki tadi yo kepiye sak iso-iso nek sira uga satriya arane
putih ruruh sarta wacis samu barang nipun aku ki biasa sing marai iki ya cetha kok bareng saya iki tak opal lepelke iki ya wis ora slutruk ya wis bener ki mau anggere nang wong gak kula ngringan mau nembange kaya ngono mbok wis alung disetelke kaset gending sing kepenak-kepenak kae ora ngrungokke suara kaya ngono kuwi ya nek ya wong jenenge arep rekan iki arep nguri-uri budaya Jawi aku terus kelingan nek ngene iki kelingan kancaku jaman cilik kanca dolan aku ki dhisik ki duwe kanca ki jenenge Witono wah kuwi jaman biyen kuwi wong aku ki ya Tono dadi diceluk Tono A karo Tono B wah rupane ora umum biyen ki aja gamelan bareng-bareng ane ya mergo kahanan terus dipisahke dening kahanan terus ya mung babagan sepele jaman biyen kuwi jalarane pisah kuwi mau ki mung rebutan kirek tadi wah ceritane aku ro Witono kuwi gak ben ki minggu wis kire apik jaman cah cilik nggo rebutan cah loro wis nganti gendro kae ugeng karo ngarit ki wedhus kuwi gendro wis rame nang tengah sawah terus konangan karo kae lek meru Supatmo wis getak gelap-gelapan wah gelap ngamar wah sembleyang kabur kanginan mbok tibane terus aku tiba ning Semarang di Witono ki mau ki bareng wis puluhan tahun ki tak temok ki jebul tiba ning Nyojo wah wis bener kowe no wis kebeneran kowe tiba ning daerah seni ngono wah bareng aku aku nemu sedulurku ki ora sengaja aku jaman teknologi canggih kaya ngene iki aku ki sok buka kae sing jenenge bocah-bocah karo anak putu kae jenenge YouTube ngono kae wah iki ana piwulang babagan wayang isine akun YouTube kuwi mau akun YouTube iki jenenge Bocahe Pak Dandung wah kuwi engko anggere para kadang-kadang pelanggan angkringan Doro Wedono kene iki engko ngedek kuwi nulis nang Bocahe Pak Dandung ngono kuwi metu nang kono piwulang gamelan bab wayang bab sindetan bab tata krama aku yo tertarik tak tak pesan tak deloki kabeh lho iki kok sing ngisi iki kaya aku catet-catet tak ngeling-eling iki tenan aku nek zaman cilik iki cenderung dibrengos tak kuwi kok ning saiki bareng wis kepethuk padha tuane wah tenan wah wis aku seneng ora umum ketemu terus aku ki yo kadang-kalane kuwi apa ya insting utawa naluri iki pancen bisa nemokke mung batin mung duwe rasa kangen ngono kuwi iki kadang-kadang ya terus macelorot sing wis pirang-pirang welas taun ora kepethuk kuwi terus bisa kepethuk dhewe aku ki ya gumun lho jaman diketak kalau lek meru Supatmo kuwi iki si Witono ki tiba ning Nyojo aku tiba Semarang kok kiri iki ya melu aku ora wis aku ya anggere buka angkringan iki mesti teko pindho awal ngono kae iki wis jaluk panganan jatah aku anggere wis nyedaki jam 09.00 kae ku yo jaluk meneh teko wah aku yo tak ingone tekan sak jam wis kerembaka ora iya ta wis sakit dirasani wae kaya rumah saku iki kaya jeneng satu ning kae iki perasaane halus kae iki wis iso nggo tepok tulodo dadi lho ra ya ta wis kono sik wis engko meneh ya sik kono sik minggir kono sik engko nek kira-kira wis arep butuh pangringane kuwi engko rene kalau jatah ngono ya ya tak nyauri gak mesti wis kadang-kadang iki ana lho wektu-wektu ki jalma menungso ki sinau marang kire aja dicepelake tumek kire kok ya ngono ki
iki dirurui ya krasa, dikongkon ya manut, ngewangi jaga angkringan, jaga anu jagane ning jaba kono. Kuwi aku ya seneng banget wis kena tak nggo kanca nek sewayah-wayah iki kae kancaku sing diboyong Joko iku tindak rene, mampir rene ngono iki ya wis telepon-teleponan karo nyanyi. Wah, aku saiki brengonmu anu kandel no aku iki. Wah, iya to kowe iki saiki wis dhewe wis tuwa gari ngomong apa anane sing iso dipo. Ngono ae ya seneng kaya. Wis coba sing ngomong Joko kan. Iya Bu yo, tak jak. Lho nek kancaku mbiyen, jare saiki buka angkringan. Wah, ngedir-dirke iki mbiyen. Ayo Pak, ning gone sapa to? Alah, jare ana Ndara Wedana kuwi wis. Iya wis yo. Kula nuwun. Kula nuwun. Monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, monggo Pak, niki kula anu sandale niku dicopot riye. Niku kok ya nggo terompah samono gedene, terompah weton yojo niku. Nah, niki mergo terompah kula sing asli sampean kelingan mboten nek biyen dieret-eret kirik. Wah, iki ya monggo kula aturi lenggah kok panjenengan ngajak wae Kyai Putri niku sinten niku Kang? Niki blasteran saking Pakistan. Pakistan di blaster kalian apa niku? Di blaster kali Gunung Merbabu ngono dadine ya daerah Pakis. Kok ngono lho. Saking Pak niku kok yo nganu nggih. Saking Pak Kyai saking Pakis kok wae wis ngageme kebaya karo gelungan. Sadake napa niku nggih swara mati. Mboten niki wong barang. Barang ngoten sesuk wancine barang pun dibuka ngoten niku awake dhewe kula terke mengke kula golek-goleki jok nggih bayar barang niku. Nah, nggih to. Ning aja kleru lho, Bu. Iki double tono, aja kleru lho, aja kleru. Oh. Iya, Kowe katut sing tono iki aku sing cilaka. iki sing nate Kaya Mbak Narto kali Mbak Tati yo nggih jare sok kleru ngono. Ora kleru nek niki kok kleru iki. Nah niki saderenge anu niki panjenengan ngesaken ngunjuk napa. Wong kula niku saiki nggih pakulang ringan ngeten niki kaya Susu jahe. susu jahe. Nek niki. nggih. Ingkang panas nggih mriko nggih. Nggih. Kula teh panas mawon, Mas. Kula teh panas. Teh panas niki. Nggih, mboten legi-legi nggih. Mungkin ndak gerok. Gede menika ngagem gula batu menika Mbak Yuti. Mboten sak ngangge gula niku, dikeki watune tok mawon. Ngono lho. Sia-sia. Wah, jere mencanget menika jenengan iki sami rawuh wonten angkringan mriki ning ya wis kene iki niku protokol kesehatan nggih pun kula tulisi teng ajengan mriku kursi setunggal kalian setunggalipun nggih kula sukani les supados menika nggih napa nggih nindakaken dawuhipun pemerintah supados 5M menika pun menawi lampahi saestu. Wah, injih. Pripun-pripun awake dhewe niku nderek pamarentah kok. Oke. Ya kudu manut. Kudu manut. Nah, mangke menika suwananipun para kadang-kadang seniman menika mangke dipun mugi-mugi dipun mirengaken nggih sampun dipun mirengaken menika dados yo so yen wis aman kabeh muga-muga pamarentah menika yo le anggone ngrembakake kabudayan menika yo tenanan yo nanggap yo mendukung kegiatan-kegiatan para seniman. Ngoten ta menika nggih. Menawi kula niku tetep pitados kawicaksanane pemerintah. Pemerintah niku gawe aturan niku mesti ana sebab lan musababipun. Ngoten ta? Mergane niku nek aja mergo ana lelakon biyen rebutan kirik karo sampean ngoten niku terus doyak-oyak lek meru ngoten tak kira
Kula malah ora dadi nganglang tekan pundi-pundi mergo dioyak-oyak kirek niku. Lah nggih mau mulek wae nang desane dhewe jaman riyen. Nah, nggih to. Mula kula ketrangsuh kebara ning Ngayoja niku wau. Wah kula nek mirsani kok mirsani kula nek ningali akun YouTube panjenengan bocahe Pak Dandun. Wah menika kula remen sanget kalian isinipun. Nah iki mumpung ketemu panjenengan kekane ampun kuwatir menika dalu menika unjukan lan sak piturutipun menika kula mboten badhe nyuwun wah iya kaya ora bakal njaluk dibayar ngoten niki kula gratis nggih. Wah. Lah kula nyuwun wuruk panjenengan. Waduh. Badhe nyuwun pirsa kanggo sesuk-sesuk iso tak tularke karo anak putu kula terus tamu-tamu sesuk teng Angkringan niku babagan seni budaya Jawi. Nah nggih. Ning ewa semanten anu Mas. Isinipun akun YouTube bocahe Pak Dandun menika kan. Nggih, ning Ngengingi gamelan. Wah, menika ra panjenengan menika ya wis penabuh, iso njlentrehke, iso wah wis ngoten nika kula ngaji ora iso jenenge ngoten nika. Niku nek jenenge gamelan Jawi. nggih. Menika ra tilaranipun para sepuh ingkang luhur ngaten yen ingkang inggih. Leres. Nilai-nipun. Leres. Utawi mupangatipun. Inggih, leres. Gamelan menika kan Nggih. menika wonten nggadahi fungsi-fungsi menapa kemawon menika ing antaripun upaminipun bab tebuh menika wonten fungsi filosofi Nggih. lan fungsi estetika. Gamelan menika menapa nggih? Wah. Ngaten menika ngangge basa Indonesia menika mboten napa-napa kok ya. Oh, siap. Tegese ngeten. Campur. Nek jane saderengipun matur kata-kata, sebelum saya nanti beranjak ke banyak topik yang akan kita bahas, itu kalau saya dikatakan sebagai narasumber itu terlalu mingklik. Wontenipun kok radi anu nggih radi alon menika. Menawi sak menika dos pundi sak menika? Wah, jos saestu Mas celeng menika. Nah, rak ngaten. Direkam ya. Nah, jajanipun sebenarnya saya buat akun YouTube Bocah Pak Dandun itu hanya berdasarkan bukan berusaha untuk nutorial atau keminter, tapi sebenarnya saya ingin sharing bersama dengan teman-teman melalui akun medsos atau media medsos. Sekarang seniman dituntut untuk berkreatif ya. Itu sehingga saya mencoba untuk membuat akun itu supaya teman-teman kita, saudara-saudara kita yang notabene adalah wong Jawa ning neng Kalimantan, wong Jawa transmigrasi neng Lampung lan sak piturute itu untuk bisa lebih mengenal walaupun via medsos. Itu yang pertama. Terus yang kedua, menanggapi apa yang dikersake dengan Mas Tono. Bahasane rada campur-campuran mawon nggih. Itu tadi Mas Tono ngendikake kalau apa filosofi tentang gamelan dari sudut pandang nama-nama dan sebagainya. Memang gamelan itu sebenarnya ada definitifnya yang terkandung yang selama ini bahkan bisa dikatakan kalau tidak memang orang yang menggelutinya kurang begitu paham. Contoh, apa kok disebut bonang? Apa kok disebut bonang? Bonang itu dalam bahasa Kawi itu artinya adalah manggolo. Manggolo itu adalah sebuah pemimpin, seorang pemimpin atau pemuka atau bisa dikatakan ya pengarep. Sehingga dalam instrumen bonang tersebut di dalam gamelan itu mempunyai hak untuk memimpin dalam konteks ketika praktek. Itu nanti pasti buko-buko itu mayoritas atau dalam bahasa menterengnya adalah introduksi. Intronya itu pasti dari bonang mayoritas. Nah, sehingga bonang tersebut memiliki fungsional sebagai pemimpin. Nah, nanti bar bonang kok terus kendang. Nah, nek Yojo niku disebut batangan kalau Jogja, kalau Surakarta disebut ciblon. Nah, itu juga ada karepe. Batangan itu saka tembung batang utawa bedek atau menebak. Itu mempunyai maksud kendang di dalam konteks karawitan
itu berfungsi untuk menebak apa geraknya sehingga diiringi dengan kendang supaya linier dan sama ya apa yang dimaksud. Seumpama tari, gerak tari, kendang orang disi tari seolah-olah orang murbo, kecuali dalam konteks sekarang sudah di ono tari-tari lepas yang dibakukan karena kebutuhan durasi. Sebenarnya kalau dulu kan tidak. Seumpama contoh Pareanom sekarang sudah berdurasi sekian dan sekarangnya mesti ngono. Sing kendang rasa ndelok sing joget ku anggere apal sekarangnya pasti sudah bisa, tapi sebenarnya dalam konteksnya si Gambyong itu kendang fungsionalnya adalah batang atau bedek atau menebak. Si penari membuat gerak, kita mengikuti begitu, followers. Nah, itu kendang dalam konteks arti batangan. Kemudian ada kendang yang berstyle atau bergaya Surakarta disebut ciblon. Itu ada filosofinya. Filosofinya itu mengangkat dari kehidupan nyata orang yang masuk di pedesaan-pedesaan itu lumrai atau jamak lazimnya itu biasanya kalau mandi dahulu kala itu di sungai-sungai dan sebagainya itu loh, di sendang sungai terus menimbulkan kecipak air lah. Neng Jawa ini disebut ciblon, bermain air lah. Suaranya ngopo? Ono plang, plung, gung, deng, deng, den dan seterusnya. Seperti itu adalah filosofinya. Sehingga itu diaplikasikan dalam sebuah instrumen gamelan disebut kendang atau ciblon. Terus nek kendang bem atau beduk, nah itu juga ada. Dan itu banyak mas sebenarnya. Kendang bem atau beduk ini bisa dijelaskan lagi ngeten monggo. Ya. Kenapa disebut bem? Bem kuwi pinangka apa ya nek bahasa diatonisnya adalah nada dasar itu do yang menjadi patokan. Lah nek nggon karawitan kuwi ya ji kuwi. Tegese gedhe dhewe pinangka filosofine. Lah bem sing tegese dalam bahasa Kawi adalah gedhe utawa ageng. Artinya akan monggo arep omong bahwasanya ana kendang ageng. Lah dadi beduk. Beduk itu nanti ada dua definitif. Beduk yang pertama adalah beduk yang secara lazim diketahui beduk kendang-kendang beduk sing nang masjid-masjid. Kendang beduk sing gedhe sok dinggih beduki lawung, tari dan sebagainya itu. Kemudian ada beduke pinangka beduk kendang gede. Jadi ada dua definitif. Beduk sing di dalam masjid-masjid itu karepe wanci beduk, wanci tengange siang hari karena dulu filosofinya untuk mengundang orang untuk berjamaah sholat dan sebagainya. Dalam konteksnya dalam masa syiar agama. Kemudian kalau beduk sing minangka kendang gede kuwi dienggo gegeduke kendang. Pinangka dadi tetuanggane gede-gedene kendang ya kendang beduk itu. Nah, seperti itu. Filosofi kendang beduk. Nah, kalau filosofi gamelan secara keseluruhan ketika menabuh bersama-sama kan gamelan itu kan berbagai macam bentuk, berbagai macam tata cara menabuhnya, tapi kok bisa terdengar harmoni, kemudian luar biasa menampakkan keindahan begitu. Ini filosofinya kalau dalam kehidupan bermasyarakat bagaimana ini mas? Filosofinya itu jelas-jelas sudah nyata. Beda suarane, berbeda cara memukulnya dan berbeda pola pukulnya, tekniknya. Ada yang menggunakan tangan langsung secara langsung, ada yang menggunakan tabuh dan sebagainya. Ada yang menggunakan tabuh keras, ada yang menggunakan tabuh empuk. Itu menunjukkan kemajemukan tingkat masyarakat sosial. Sehingga ketika tergabung dalam satu perangkat gamelan, filosofinya adalah kemajemukan masyarakat. Nek kuwi gelem do gotong royong bareng-bareng, bekerja sama bareng-bareng dengan satu komando yang artinya ora iren rono, ora iren rene, iramane podo sama frekuensinya, maka disitulah akan tercipta keharmonisan. Lah keharmonisan nanti akan secara luas, mas. Harmonis itu ya iso harmonis bersosial, iso harmonis beragama, bermacam-macam agama di situ menjadi satu. Filosofinya sampai ke situ. Jadi beraneka ragam yang dijadikan satu
tapi selaras dan laras. Selaras dan laras. Ya, nek mau selaras kok urung karuan laras, ini nek laras ya mesti selaras kayak gitu. Oh, iya, itu bisa dijelaskan lebih rinci gitu. Selaras gitu tegese iki sak padha arepa walaupun gamelan kuwi bareng-bareng iso nabuh lah nek sing siji slendro, sing siji nabuhe pelok, ya rasane tidak akan selaras. Oh, iya. Itu berkaitan dengan laras. Mula njur dadi ora laras. Seperti itu. Makanya nek kabeh kuwi gotong royong bareng-bareng seumpama membersihkan sebuah, kalau kita aplikasikan dalam kehidupan sehari-hari, gotong royong ngresiki got di parit kampung, seumpama seperti itu. Larase adalah yo kabeh kuwi yo ngresiki gote kampung, yo ana sing nggo cetok, ana sing nggo pacul. Lah nek sing siji nggo bedil, berarti itu tidak selaras. Lah gua apa bedil? Apa mateni bajing, mateni ula? Kan tidak. Wah, ini baru sekelumit keterangan tentang nilai filosofi gamelan. Jadi saya yakin baru sekelumit ya, belum seluruhnya. Sudah memberikan gambaran yang sangat luar biasa sekali ya. Makin ya Pak kula suwunaken pirsa ngejingi fungsi estetika utawi keindahane menika kalian dipun sambi rumiyin unjukanipun. Siap. Kanggo niki gorengan telo terus godhogan kacang, gedang godhong barang nggih wonten monggo kula aturi ngersakaken menapa kecapi. Sendika. Temenipun menika Mbak Titi napa niki nek camilan ngoten sawut biasa. Kula ingkang godhog-godhogan kemawon Kang Mas. Waduh, lah kok kepanasan nggon aku, Bu? Iya jenengan yo lagi plosor jenengan iki. Unjo ngoten lho dikepetise. Dicemplungi es ngono lho, Pak. Pilek. Ngono diswab ndak positif. Mbak Titi mereka remenanipun ingkang godhogan mereka wonten gedang godhong, telo godhong, mereka non kolesterol mereka tingginya. Monggo Mbak ngersakaken mangke menawi sinabi ngersakaken menawi sampun mujuk dira mangke kula suwun menika Mbak Titi ugi nyekar Jawi dalaran Mbak Titi garwanipun Mas Gandum menika ugi salah satunggalipun Swarawati pelaku seni Jawa seniwati sepadanipun menapa kemawon menawa mlebet sedaya kan. Jenengan itu. Titi minangka Swarawati utawi seniwati Jawi. Menika panjenengan saged nyariosaken wiwit tahun pinten panjenengan menika wiwit gegulang seni Jawi menika Mbak Titi. Oh nggih, ngaten. Sebenarnya awal-awalnya dulu itu saya itu bukan sinden, Mas. Saya itu dulu penyanyi campursari. Ya, dari kelas 1 SMP itu sudah mulai nyanyi campursari. Pertama itu di daerah Semarang malahan saya, tapi lupa. Kok ya ora kepethuk aku malah dulur kula lanang niku. Amarga awake dhewe ketua rebutan kirek niku mau. Neng kandang, daerah kandang. Ya, terus zaman itu kebetulan kan kakak saya juga seorang dalang, Pak Hadi Warsono atau Pak Kuat sama Pak Widodo itu terah Pakis, keluarga Pakis itu kebetulan semua dalang. Lalu saya sering ikut sepentas sama mereka sama beliau. Kemudian sampai kelas 3 SMP saya melanjutkan sekolah di SMKI Jogja. Nah, terus disitulah saya mulai belajar sindenan. Sindenan, ya belajar karawitan, terus belajar ya pokoknya banyak. Terus di samping itu kan di situ saya juga ketemu sama itu bapaknya Gonjel itu. Ya. Di godhong kalian. Kula godhong nganti empuk mempur. Sejarahipun ngaten ya, menika kula suwun panjenengan nekar ora ketang sapodo monggo
nggih. Nyobi nggih Mas, amargi niki pun dangu mboten pepayon lak nggih supe. Mangke menawi sampun nur melih sedayanipun mesti pacu terus ora tau mulih. Amin nggih. Nggih, monggo. Menika badhe ngaturaken maca pat megatruh pelok barang nggih Mas. Oh, nggih. Prataruna generasi budayaku gegulang seni tradisi yakti luhur bebudenmu dadya saka guru negeri rahayu tangguh lan tanggon. Mekaten Kang Mas. Waduh, menika kula jujur nggih mawon merinding amargi pinten-pinten werni sepisan Nggih. suwatanipun lajeng kula lajeng kemutan kados suasana ketoprak wayangan lan sak piturutipun lan ingkang paling damel merinding menika isi saking tembang menika kepareng nyuwun sewu menika nyuwun ngertos tembang menika Sekar Megatur kala wau Inggih. cerita sinten menika. Nggih menika kalau wau orek-orek piyambak Mas nyobi mbok bilih cocok kalian suasana yang berkembang saat ini nggih. Weh, ra tenan ta kula iki. Urung tahu aku nemoni Sekar Megatur sing cakepane kaya ngene iki mesti damelane panjenengan piyambak niku. Kula wis ora ragu melih sing penek kula wayangan kula badhe ngajak jenengan Mas Gandun kula aturi ngendang. Kula keplok mawon kalih gawake dingklik. Lajeng menika Mbak Titi. Inggih. Isinipun isi saking Sekar Megatur laras pelok padet bareng kala wau menapa menika. Inggih menika ingkang cakepanipun dos napa? Kula badhe nyuwun pirsa Pak Dandun kalau wau nanging piyambakipun mbok coba gawe dhewe ngoten nika nggih sak kamat-kamat. Wong saya wong nggih pripun nek kabeh-kabeh Pak Dandun mau panjenengan nggih wegi babagan menika kok ya nggih ta ndak lagi apa menika pun jlentrehake napa Nggih. Prataruna generasi budayaku menika supados generasi muda yang ada di seluruh Nusantara di Indonesia supaya tetap mencintai budayanya, gegulang seni tradisi. Tegesipun sinau seni tradisi ingkang wonten ing Nuswantara inggih wonten tari, wonten karawitan, wonten pedalangan, dongeng, ketoprak, Lan sak pitu. lan sak panunggalanipun. Lajeng menika yekti luhur bebudenmu. Menawi gegulang seni tradisi menika otomatis ya Pak, otomatis ya Pak. Ya anu, jiwa tinggi bangsa itu ya pasti dari nilai budayanya. Nah, ngaten nika dados wonten gegayutanipun menawi olah seni mangke olah rasa menika lajeng mlampah sesarengan kados ngaten. Dadya saka guru negeri menawi bebudenipun luhur, rasa toleransi, tanggung jawab, saling menghormati menika tertanam, otomatis dados pemuda-pemudi yang menjadi pondasi bangsa. Nggih, lajeng ingkang pungkasan rahayu tangguh lan tanggon. Menawi
kagungan watak-watak menika otomatis nggih niku wau negara bakal kuat, bakal tangguh lan negara luar juga salut menghormati kados ngaten. Ngaten Mbak Titi, wah kula matur nuwun sanget menawa ya tak catet tenanan iki. Kula catet lho mungkin kula Inggih, matur nuwun. Namung sak kamat-kamat menika Mas. Lajeng menika nggih ingkang gegulang seni budaya Jawi upaminipun gamelan tembang Mbak Titi menika mboten namung winates lare-lare Indonesia kemawon Jawi kemawon. Kula menika sok ngertos menika wonten jutung ngaten menika bule-bule para piyai-piyai barat menika kathah sanget ingkang wasis nembang wasis nabungan menika lajeng raos panjenengan minangka piyai Jawi ingkang gegulang seni budaya Jawi menika atus pundi Mbak Titi? Inggih, sejatosipun nggih wonten mawarni-warni raos Mas. Inggih mongkok, inggih trenyo, inggih remen, namung inggih gelo Mas. Nganggo gelo barang lho gelone napa niku? Lah ngaten, sakmenika kata-kataipun para muda-mudi sakmenika kan sampun kathah nilaraken tradisi ingkang tilaran saking leluhur. Malah kata-kata sami nyepelekaken ngoten lho Mas. Lah kamangka seni lan budaya menika wonten negari endi Pak? Negara luar iki piye Pak? Negara Sabrang. Sabrangan. Inggih wonten ing luar negeri menika sangat dihargai, sangat dijunjung tinggi, bahkan di Jepang, di Amerika kalau mau menonton pertunjukan itu sampai direwangi beli tiket loh Mas. Itu nggih kok di sini malu, terkadang malah cuek, tidak mau belajar, seolah-olah kalau belajar gamelan itu ketinggalan zaman. Padahal itu pemikiran yang sangat pici ya, seharusnya nggak seperti itu gitu Mas. Ngaten. Jadi sebenarnya generasi kita itu tidak perlu malu dengan seni budaya kita karena kalaupun mereka itu kebanyakan menganggap seni budaya dari asing itu dianggap lebih modern, tapi di negara-negara tersebut itu ternyata mereka anak-anak mudanya justru belajar gamelan Jawa, wayang, lukian tembang gitu ya Mbak ya. Iya. Nggak perlu malu, kita harus berbangga. Seharusnya harus ikut mempelajarinya juga kan. Iya. Lah kalau kita nggak mau belajar besok kalau kehilangan apa anak cucu kita belajarnya besok harus ke Belanda, harus ke Jepang itu kan kasihan sekali. Nggih to Mas. Wah, nggih matur nuwun menika wonten ingkang pinarak malih menika monggo sugeng dalu ingkang pinarak. Sugeng dalu. Menika interaktif monggo kalian Mbak Titi sami-sami. Inggih. Inggih. Terus pundi Bu? Oh iya, mereka Bu Sri Kandi teleponipun kapunggel mereka. Nek kira-kira ajeng mampir mriki niku pulsane di sarpe riyen Bu Sri Kandi. Pulsa kali-kali 250 biasane Bu Sri Kandi 250 rupiah nggo telepon. Inggih, sendal Ibu. Bu Sri Kandi monggo lajeng kemawon menika feedback wonten feedback menika wonten Inggih.
Mas Dadun kalian Mbak Titik menika. Niku jane nek saya justru apresiasi. Nduk pripun? Malah dadi kualik. Memang ngeten. Kalau saya prinsip saya menempuh dengan berbagai cara. Sing penting gelem sik, kenal sik, ngerti sik, karep sik, mlaku sik. Jadi kalau kita berbicara idealis, memang kalau kita berbicara idealis ya, itu jelas bisa dikatakan malah merusak ketika berbicara idealis loh. Bahwasanya wong wayang wong kok diiringi dangdut niku jan wis ora genah tenan niku. Ya, tapi kalau kita berbicara pengembangan, not zaman kelakon nih, boleh-boleh saja sah-sah mawon. Hanya kita kepada siapa, untuk siapa, fungsinya apa, kebutuhannya untuk apa. Jadi, seumpama begini, ora bidon nalika zaman Swargi Kinarto Sabdo atau Kiai Semarang. Di masa era beliau tetap dikatakan perusak gagrag utawa gaya karena beliau mengakulturasi dua gaya bahkan tiga gaya ing antawisipun satu gaya Surakarta, dua gaya Yogyakarta, tiga gaya Semarang. Kalau toh ada gaya tambahan yang lain itu persentasenya sangat kecil. Ya, tapi ketika di era zaman beliau itu pun sudah menjadi pro dan kontra oleh para empu, sehingga artinya notabene adalah dari para empu Keraton Kasunanan maupun Keraton Ngayogyakarta. Wah, ngrusaki kendangane diawut-awut dhuwur kendangan Ngayogya, ngisor kendangan Surakarta, engko bareng grog-grog asem nganggo kendangan Semarang lan sak piturute. Nah, ini secara otomatis akan dianggap merusak. Tapi not zaman kelakonnya ternyata digemari oleh kalangan seniman muda pada era tersebut dan membumingkan dan kemudian mengangkat kembali derajat karawitan pada era masanya. Itu yang pertama. Kemudian itu masih bersifat konvensional, tabuhane sing gamelan kabeh. Yang kedua, contoh alhamdulillah. Contoh yang kedua adalah era wayang uwong THR atau Purawisata Yogyakarta. Kemudian diterusi di dalam wayang gaya Surakarta, wayang gaya kontemporer, bahwasanya di wayang wong gaya Yogyakarta, bergaya Surakarta tapi bertempat di Yogyakarta setahu saya. Itu sudah memasukkan unsur bass drum atau bisa dikatakan simbal dan artinya musik modern. Dan ketika itu menjadi menuai pro dan kontra juga. Tapi jangan salah, ternyata itu cukup menarik perhatian wong sing mau ora seneng nenggon karawitan seni dan budaya, dadi seneng kan gitu. Kita ambil sisi positifnya dulu. Nek masalah negatifnya jelas, ketika era pada zaman itu ya jelas merusak. Dan belum boleh masuk ke area jeron beteng, tanda petik, artinya daerah keraton atau daerah para pangeran lan ratu. Belum diakui. Nah, termasuk era perkembangan sekarang, seumpama seperti kadang kula sepuh Ki Seno Nugroho almarhum. Itu pendobrak masa kini. Nek ketika berbicara konvensional, secara otomatis orang akan berbicara, "Wedan kan rusak pakem. Pak Mantep wedan, Pak Mantep yang rusak pakem. Wedan." Itu kan dari sudut pandang kacamata mana ketika berbicara konvensional, oke. Itu adalah salah dan menyalahi aturan. Ning, kalau berbicara pengembangan not zaman kelakone dan untuk menarik daya, sapa sing ora ngakoni Pak Mantep itu pendobrak pada masanya. Bahwasanya anak-anak muda sing ketika itu rasa seneng wayang, geret karo Pak Mantep wayangan nganggo listrik, nganggo lampu kelap-kelip. Ya, pada akhirnya akan masuk di dalam dunia itu dan seneng. Rawuru Pak Mantep memulihkan lagi gaya style konvensionalnya atau tradisinya pelan-pelan. Kemudian Ki Seno juga. Ulah saiki sing cah mau ngertine rock and roll yang tadinya hanya tahu tentang slang musik barat.
kemudian taunya hanya apa wis musik-musik bernuansa rock kuwi wis aku wis nganti rock. Apa androck itu. Ya, itu pada akhirnya mereka jadi suka walaupun yang disenengi lagi goro-gorone, limbuane, minimal mereka mau untuk melihat dulu sehingga mempunyai daya tarik tersendiri sing akan keluar dari dalam sanubari dia adalah wah, aku pengen delok wayang kae, aku pengen delok limbuane. Seperti itu krasa ora krasa mengko mbok sithik dia akan menyenangi tentang lakone, gamelan tabuane, familiar dengan apa sindene apa meneh terus kemudian makanya ada dua definitif di sini yang saya terangkan. Saya ora sengit karo wayang wong seperti Bu Sri Kandi niki wau ngendikake bahwasanya wayang wong kok ditabuhi dangdut. Iya, saya akan memakai kacamata kuwi dinggo pendobrak saja. Tapi kalau berbicara kita pelestarian itu memang kurang prayoga. Lah mengko seyogianya ketika sudah mulai digemari dan sudah mulai ada penggemarnya, ditarik sedikit demi sedikit untuk kembali ke relnya. Itu prinsip saya, sudut pandang saya. Menurut saya ngaten. Iya, bahaya luar biasa nih Kak. Kemudian ini kan sudah menyinggung tentang antusiasme generasi muda terhadap seni budaya Jawa. Yap, leres. Untuk saat ini saya sudah mengapresiasi sekali terhadap masyarakat untuk lebih ke arah mulai antusias ke budaya Jawa. Pada khususnya saya matur adalah satu dunia pedalangan, dua dunia karawitan sih. Kalau untuk dunia tari konvensional itu masih agak tertinggal untuk antusiasnya. Nah, tapi minimalnya sudah mulai merambah ke fase 40% menurut kacamata saya. Jadi kalau berbicara wis wiwedo seneng banget ngoten nggih dereng, tapi minimal sing maune belas ora gelem sekarang sudah mulai beranjak ke antusias, lebih senang walaupun sing disenengi lagi sing hura-hura, penyanyine sing ngadeg, penyanyine sing megal-megol, ana lah sak piturute. Tapi kalau dari dalam sendiri ini kan juga banyak generasi muda kita anak remaja yang ikut latihan nabuh gamelan, jadi dalang, kemudian jadi pesinden gitu juga banyak ya Mas ya? Wah, sekarang sudah luar biasa. Yang tadinya sepengetahuan saya SMKI itu kelas pedalangan. Itu hanya sak kelas ki wong 3, wong 4, wong 5, paling akeh wong 6. Ini ora salah ora yo aja lah wis istilahnya wis pokoknya minoritas. Ternyata sekarang itu sampai kewalahan kuota nih. Itu untuk pedalangan. Karawitan yang dulunya hanya 2 kelas, bahkan di era zaman saya itu 1 kelas. Itu sekarang sudah 3 kelas atau 4 kelas itu. Wis 3 kelas ya. Nek ora salah karawitan nih. 3 kelas itu yang sekarang anak saya dimasuk di situ. Dan itu sudah menunjukkan secara real bahwasanya antusias generasi muda untuk mempelajari dan ikut masuk di dalam melestarikan dengan sekolah di kejuruan seni itu sudah mulai bangkit sekali. Luar biasa. Ya, bagi saya apresiasi sekali. Kita mendengarkan kemudian melihat fakta di sini ini ikut berbangga bahwa seni budaya Jawa ini tidak akan punah sampai dimanapun. Insya Allah saya yakin tidak, Mas. Tapi menyambung kembali yang tadi pembahasan tentang wong luar Jawa, luar negeri tadi, bahwasanya di luar negeri itu sangat dijunjung tinggi dan dielu-elukan oleh para mereka yang notabene adalah orang-orang luar negeri, bahkan berusaha untuk caranya ngeklaim budaya-budaya yang ada di Indonesia. Tapi satu sisi maka saya mempunyai visi misi juga di situ untuk membuat channel YouTube saya Bocah Pak Dandun itu dengan visi dan misi juga salah satunya itu ben sing wong kene ya ora ketinggalan sing wong luar. Jadi tidak hanya diperuntukkan wong Jawa tok yang notabene tanda petik ya gaya Yogyakarta maupun Surakarta, Pulau Jawa tidak, tapi ya Sumatera ya iso. Dan bahasa saya menggunakan bahasa apa ya istilah ini bahasa interaktif, rakitan
basa Indonesia campur aduk ning supaya ben ora mboseni lan sak piturute. Seperti itu, Mas. Wah, niki ora krasa ya. Rumangsa kula niku lagi mulai lho niku. Dipun babaraken ning kok sebelum wektune mung gari kurang 7 menit. Peyo. Ane sing niki niku anggere jam 09.00 rek warung-warung rek kudu toto-toto. Oh nggih, mbangane dioprak-oprak nggih. Mbangane dioprak-oprak aja mengke niki wah kangge kala wau nuntasaken utawi nyampurnaken babagan fungsi gamelan salah setunggalipun fungsi estetika. Ini yang berkaitan dengan nilai-nilai sosial, nilai moral, spiritual dalam kemasyarakatan. Ini gimana Mas Dandun Witono? Oke. Menurut saya wong gelem ajar nabuh. Kita berbicara ke kerawitan saja, secara khusus saja. Orang mau belajar untuk nabuh itu mau tidak mau, gelem ora gelem, krasa ora krasa wis dadi sopan. Loh, kenapa kalau berbicara estetika, norma kesopanan, sopan santun, etiket ya. Itu le nabuh mesti sila. Itu pasti. Nek ora sila ya timpuh. Artinya secara adab kuwi wis gelem ora gelem, itu yang pertama. Yang kedua, seolah-olah dia sudah belajar bersikap yoga sehingga berusaha untuk ngerasake lan ngerasa. Kenapa? Karena nabuh kuwi karo nilingke kancane. Mendengarkan tabuhan yang lain tidak bisa berbicara individu. Secara otomatis akan membangun karakteristik untuk bisa gotong royong dan saling bisa mengerti satu dengan yang lainnya. Nyaron-nyaron tok lah, engko ora krungu iramane kendang mesti dibalang tabur sing kendang. Secara otomatis pembelajaran di situ sudah ada bahwasanya wong nek gelem mengikuti satu komando, orang yang dipercayai dan itu dipercaya oleh berjamaah, artinya satu komunitas tersebut, maka asalkan bisa dipertanggungjawabkan dan yang dipercaya itu sudah menjadi kesepakatan bersama, secara otomatis biasanya yang dipercaya sing nang ngarep ya mesti sing wis ngerti ala becik bener lan lupute. Secara otomatis mau tidak mau sudah mengajarkan tunduklah terhadap aturan yang ada. Itu sudah mengajarkan etika tentang bernegara. Lho pripun wis adoh banget kok. Ya otomatis karena wis taulah di komando itu seperti apa. Ana aturane ning negara iki ora gura-guran gugu karepe dhewe. Itu secara otomatis. Maka kalau di dalam karawitan mau tidak mau sudah berbudaya. Itu yang kedua. Yang ketiga, mau tidak mau itu belajar cerdas. Loh, kenapa kok belajar cerdas? Nek ora cerdas, sing jenenge nabuh karawitan kuwi ana karepe ora nganggo swara nun sewu tutuk atau mulut, tidak bersuara di mulut untuk babil khususon tabuhane instrumennya, tapi saling ngrasake to. Secara otomatis harus cerdas. Oh kae kendange ngejak lempah iramane, oh bonange ngejak pelok nintingke ting rong dong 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 dong. Cerdas, kudu cerdas, gage malik ning nggon pelok. Secara otomatis di situ dituntut kecerdasan. Nek untuk berbicara sindenan atau berbicara waranggono juga harus dituntut cerdas. Aku nggunakake wangsalan iki kudu padha karo situasionalnya. Contoh, adekane kuwi negara Ngalengka. Ha kok nganggo jarwa muda terus engko kasarane engko tekan nggon putra pandita ing Sokalima pamane ngono kuwi lha Ngalengka kok tekan Sokalima kayak gitu. Itu dituntut kecerdasan. Penggunaan marsalat dalam sindenan itu pun juga menyesuaikan dengan adegan apa yang sedang kita hadapi di suasana. Ketika berbicara kecerdasan, ya. Ketika berbicara benere wong nyuwara, oke. Artinya larase bener, cengkoke apik, suarane elok, ning urung karuan cerdas. Ini nek cerdas adalah ngerti, oh iki adegane Ngamarta. Ayo aku mbok yo gunake cakepan-cakepan Ngamarta.
Oh, jejere Ndorowati, satriya English Sanpura. Oh, tegese iki ngomongke ana sencakine ana bener. Kan gitu. Itu artinya berarti ya dituntut kecerdasan. Ya luar biasa kali ini. Wah, duh, iman jane arep menutup warung kula niku. Iki nek umpamane warung kula niku kula buka 2 jam utawa 3 jam niki iso wah oleh bahan kathah saya. Menika ingkang pungkasan Ijih. Mas Kandun, ini saya menginginkan sebuah kesimpulan sekaligus ajakan penjenengan pada generasi muda era sekarang, Mas Kandun. Kesimpulannya, kalau berbicara saya akan membicarakan ajakan dulu. Mengajak ayolah. Upomo iso, seumpama bisa, silahkan praktek bergabung di grup-grup yang ada dimanapun Anda berada. Kalau toh itu tidak bisa, silahkan menikmati dan berusaha menjadi penikmat yang baik. Kalau itu pun juga belum bisa, silahkan untuk mencintai minimal itu tidak mencemooh. Itu untuk masyarakat secara luas. Kemudian untuk para generasi muda, sampean-sampean panjenengan-panjenengan yang merupakan generasi muda itu menjadi tonggak untuk kemajuan bangsa. Padahal jelas-jelas sudah banyak statement yang mengatakan bahwa negara tersebut dikatakan besar apabila tidak meninggalkan adab budayanya. Jadi tolonglah untuk segera merapat, minimal nersnani, syukur-syukur mau untuk belajar dan mempelajari. Itu tentang ajakan. Kemudian apa kesimpulan tentang karawitan? Kalau berbicara masalah karawitan itu tidak ada jeleknya karena semuanya merupakan ajaran dari akulturasi berbagai agama, berbagai adab norma, etika, sopan santun, tata krama lan sak piturutipun itu ada di dalam karawitan dan sudah diramu dari dahulu kala dan sudah merupakan warisan leluhur kita. Ngopo toh kok ora dilestarikan? Ayolah bersama-sama melestarikannya. Semoga ini semua akan menjadi bermanfaat bagi kita semuanya karena akan mempengaruhi pola pikir dan beretika bermasyarakat. Ngaten, Mas? Wah, dulur kula nangis saiki wis jan tenan iki wis luar biasa tenan iki. Biasane niku nek angkringan Ndorowedono niku kula selingi gegendingan bosak langgam niku saking akeh materi yang harus disampaikan ngeten nggih menika ngantos mboten kula selingi gendingan luar biasa. Mongko jane kula niku arep bahas perkara ora trima mbiyen aku le rebutan kirik niku kok dadi malah dadi menika kula ngaturaken kuing panuwun ingkang tanpa pepindhan dhateng Mas Kandun kalian Mbak Titik. Injih. Dawah sami-sami. Waduh. Pencet. Ora apa. Karena sing mateni. Oh. Heeh. Wah, belum selesai udah mati teleponnya. Oke, sobat Sobreker, besok kita sambung lagi di waktu dan acara yang lainnya. Ya. Tetap panteng, jangan lupa subrek, like, komen, dan share Hucai Pak Dandun dan Bu Titik Sami-Sami. Itu Bu Titik Sanggandula. Dus. Ora channel iki Bu Titik Sami-Sami. Dibantu di subscribe. Pokoknya channel-channel berbasis budaya itu selalu dan selalu didukung. Siapapun pemilik channel tersebut. Mau kuwi dinggo kemajuan tentang seni dan budaya ini dewi. Gitu ya sobat Sobreker. Sehat selalu. Sehat selalu panjenengan. Rezeki. Selalu murah rezeki dalam lindungannya dan Sing apik-apik pokoknya. Pokoknya donga sing paling apik dienggo sampean-sampean semua dan kita semua. Oke ya. Perang, ayo.
Saya kira itu dulu. Aku ajak perang mergo wis dicincengke lengan. Engko aku nyincengke liyane. Akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Salam budaya.